Mas Kritik sampun rawuh. Oke. Ya kene wong bagus, Mas Kritik, Mas Kluduk kanggo kowe. Mas Ajuk, Pak Yudi, Mbak Koyo, tidak lupa Pak Utis, terima kasih ya Pak Tis. Koplak, matur suwun, wis ngeget-geti aku ning dalan mau. Iki sapa to iki aku? Kene ana Duojo, Jok Kritik, Jok Kluduk, Pak Pardi. Buat Udi Jaya Mulya, Pak Gano, sukses selalu. Kayak ono Mas Abbas ya rawu. Kene-kene wong bagus. Kanggo kowe spesial karya dari Mas Jok Kritik Piyambak. Untuk warga masyarakat Mapaling Boto Sido Mulya, Ude Jaya Mulya. Cocok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu. Terima kasih Pak Nardi sekeluarga. Apa wis sak mestine aku kudu kaya ngene. Bebarengan karo kowe urip saben dinane. Oh, saben kepethuk kowe kandha yen kowe tresno. Aku percaya ora wong liya. Kanggo masyarakat janipun ada kanggo kowe Mas Gareng. Oke Mas Kritik. Ya. Kamu dandan iki. Makasih ya Bu. Mone monggo rumput Jepang kok. Dispesialkan Pak Nardi sekeluarga. Nanti matur nuwun. Oke. Aku neng Pak Koco. kowe sing ana ning kono. Muga bisa mbok lampa. Saben kabari kowe mesti lara ati. Aku ra ngerti mergo sapa sing jalari. Ayo Mas. Hey. Anda kocok-kocok Cakra Budaya Indonesia. Kongring. Sajo sing asoy Pak Gareng. Oke. Guru sae. Gula bukan seduluran sampe. Kowe lan aku wis sumpah ing janji ora bakal nggodho ati. Ya mung sawiji sing ning jero ati. Tresno iki ya mung kowe sing tak tresnani. Kocok-kocok ayo Pak, ayo Pak. Terima kasih kocok-kocok petani matur nuwun kocok-kocok panitia sekalian. Apa wis sak mestine kaya ngene bebarengan karo kowe urip saben dinane. Apa ya? Oh, saben kepethuk kowe kandha yen kowe tresno. Aku percaya ra ono wong priya liya. Yo, Cakra Bujo.
muga bisa mbok tampa saben nyabari kowe mesti lara ati aku ora ngerti mergo sapa sing jalari Nah, diomongi. Kowe enake ora omong. kowe lanangku wis sumpah janji ora bakal gojo ati ya mensawiji sing ning jero ati tresno iki ya mung kowe sing tak tresnani Aku yo anggota kok yo. Aku ki yo anggota. Alhamdulillah. Suara siji loro aku yo telu awake dhewe Nggih, iki. nggih, nggih. Seniman ulung kok yo. Nggih. Selamat malam wong bagus. Sugeng dalu Mas Gareng, Mas Mas Cani Kritik, dawuh katimbalan. juga Mas Kluthuk dalu menika awake dhewe sowan wonten menika pok-pokan. Nggih, nggih. Pok-pokan utawa gudang gudang apa ya garasi lah lek ngarani kena diarani garasi juga karena timbangan. timbangan ya kena nampa dawuh timbalanipun Pak Sunardi utawi Pak Ngganong. Alhamdulillah. Jadi menika bos tebu Amin, ya amin. bos trek sak panunggalane. Nggih, nggih. Tebu menika anteping kalbu. Nggih. Dadi niate sing bener-bener wis mantap nggone Terus. buka pok-pokan iki Nggih. supaya rezeki ke depan bisa melimpah sak keluarga uga ude Jaya Mulya menika dipun paringana berkah. Tebu Ngoten. pemangge panjenengan manteping kalbu. Heeh. Mawi penggalih kula nika tetep dadi ati sing bulat. Wo tetep Nggih. dadi ati sing bulat. Nggih, tegesipun tetep komitmen dan konsisten. Oh, Pak Nardi menika luar biasa. Iki. Titik-titik mesti nggelar wayang kulit. Saestu. Setahun iso ping pindho, ping telu barang penjanipun Wah, menika. Jan. Kaya Dalu menika, dalu niki kula panjenengan pikantuk kanugrahan saestu. Lah, Jan, kaya kula niki kesiram kok sik banyu ta? adem Kok sik ta, Tik? dalem. Sing ngomong kok mek aku karo kono to, lah liyane ndi kancamu? Angke mengko pan-papan, Mas. Cek to rene iki kowe iki pantomin apa piye Jok to, Duk? klutuke ra iso fokus, ah bojone nusul kae kok. Oh, anu. Kowe kudune ngerti to bengi iki ning pok-pokan lho, Duk. Nggih, Mas. Aku lek ro tebu-tebu ngene kali kancing ibah. Kowe mula to. Nyambut gawe iki sing konsisten. Ora nyambut gawe ra ngerti kahanan. Bojone dijaki didandani kaya ngono ki jale. Sopo ra kaget. Mas Bojo aku. dasmu. Kuwi penyanyi Mbak Maya Praga lho, tak gileh kuwi rumah saku. Tak kira bojone kluthuk to ki. Itu bintang tamu, nanti digolekke nggon sing pas. Iki bojo sing keloro iki. Ngono lho. Rumah sak. Bojo kedua ning omah, bojo kedua niki. Oh bojomu loro ta? Nggih, Mas. Loh, perasaan sing loro kaya sing gender. Kok sing gender? Ora ning dindingkon kok ora penak nggon ngomong. Alhamdulillah. Ngeten lho, Mas Kluthuk. Ya. Kula sekali sampean ku timbali Pak Nardi. Pak Nardi. Timbali Pak Pak Nardi. Nardi dalam rangka ngresmekne warunge Pak Printung menika. Ora. Kok warunge Pak Trintung mbok sebut kuwi ngono wis fasilitas. Fasilitas angger cangkruk awake dhewe ning kono mesti penak. Ngene survei tembang daya ngono lho. Tegese ngene lho. Wong ki nulato kaya Pak Printung. Apa? Maksude Ngeten. Kula sakniki rada jelas niki. wis rada padang. Dandan ning tebon-tebon. Rumah saku. Piye? Barang tak stageni lah kok apa godhonge tebu mlebu ning kene. Lah iya lah iso kiroken kowe engko. Pak Printung ki hebat. Heeh. Aja ndelok jenenge Pak Printung. Ning Pak Printung itu bahwasanya kita bisa melihat secara filosofi itu bagus loh, Bos. Maksudnya filosofi piye kok entung kok bagus Lah, ya? non sewu. Pri iki saka tembung prigel. Dadi wong ki kudu prigel, contone Pak Prigel. Nardi. Pak Nardi, beliaunya prigel proses dari bawah, akhirnya menuju kesuksesan. Amin. Jadi seseorang tuh jangan melihat suksesnya, tapi lihatlah prosesnya. Biyen ki Pak Nardi ki rekoso lho.
Dan alhamdulillah sekarang sudah sukses. Ini saya bangga karena kesuksesan Pak Nardi sukses, menika bojo kula nggih sukses. Loh. Lah apa hubungannya karo Pak Nardi bojomu? itu kan pemborong tebu Ya petani, ya duwe armada. Bojo kula menika koleganya Pak Nardi. Loh, masa? Kolega Kerja menika- relasi. relasi. Loh, kerja sama apa? Kerjasama. Pak Nardi iki bos tebu sing luar biasa. Bojo kok. kula nggih nyambut gawe. Omsete iki ora mek trimo atusan yuta miliatan kok. Bojo kula rekanan. Bojo Rekan, kula- maksudnya piye? nggih. Hubungannya piye hubungannya? Bojo kula iki nggih nyambut gawe yang berhubungan dengan tebu. Oh. Bakul es tebu. Iki sak mentok. Omong lek bojomu bakul es ya. Loh, tapi es Apa bakul es kok dadak rekanan karo Pak Nardi ngopo? tapi omsete nun sewu lho. Iki nun sewu sedina niku entek lek 2 tronton, Pak. Es tebu kuwi. Es tebu tok niku 2 tronton. Gek kuwi terus telake sak piro. Loh, Terus sedina entek piro kok nganti. Dadi omsete entek 2 tronton. 2 tronton. Lara-larae piye? Lara-larae mbiyen bojo kula nyambut gawe jaman semono tenggene Pak Nardi, jaman Pak Nardi kene ning boto kene. Lah riyen nika. Heeh. Ade kan nate ta nika. Iya. Akhirnya kula terus napa niku sharing. Heeh. Terus Jo, iki awakmu ki bojomu nganggur. Nggih aku. Akhirnya wis ngene wae, tak wae pekerjaan, tak wae tak stoki tebu, mbuh piye caramu, akhirnya bojo kula dodol es tebu dan sekarang sukses. Iso budidayakan. Budidaya. Sakniki sampun 50 cabang. Masyaallah. Dan es tebu Bakul kuwi. es ki iso 50 cabang. 50 cabang. Elok iya. Es batu menika sedina niku entek setengah pabrik, Pak. Wah, lha kuwi termasuk gede lho. Loh, omsete nun sewu omsete niku sedina niku 75 juta. Edian Lah ki edan nek edan. giling tangane bojomu ra kiting to kuwi. Ngawur ya mesin saiki mu kok. Wah, duwe mesin. Mesin, sekarang tuh mesin. Es ki setengah Es ki pabrik. setengah pabrik, Mas. Plastik ki ya. Nggih. Plastik ki sakniki entek 3 pickup. Sedina. Sedina niku Wah, yo sak pikepe heran. Bakul es tebu kaya ngene, Sak Mas. pikepe sak plastike Sak telung iki. dina. Telung pikep. karyawan niku sampai saat niku sip-sipan, Pak. Karyawan niku sip-sipan. Akeh banget. Saking akeh niku kula niku Dadi karyawanmu enek iso dhewe bengi dhewe. Iya, karyawan niku kula niku senajan tok bakul es tebu niku karyawan kula menika 1.500. Berarti bojomu ya pengusaha. Pengusaha Lah kuwi sukses. ngungkul-ngungkuli karyawane Pengusaha sukses. Puskesmas kuwi. Lah ngungkul-ngungkuli Pak Nardi Lah no. nggih. Iya. Karena saya mempunyai resep sendiri. Weh. Resep. Nah, begitu saya buka cabang ada 50 cabang. Oke. Hah? Saiki bojoku sakniki pun tutup, Mas. Loh, Lah nyang apa? kudune nek nggon semakin berkembang, semakin bagus, prospeknya juga semakin luar biasa. Iki kesalahanmu. Bojoku sadurunge buka cabang kuwi mesti gawe resep terus diincipi dhewe. Oh ngono. Cocok apa ora? Heeh. Begitu ngincipi enek 50 cabang, krep ngopo jadi ngincipi es tebu, saikmu kencing manis. Wow, sik rene. Mbak Amin iki coba Amin iki lho. Rene. Coba Amin. Tak kira lerene lek mergo Tak kira bojomu kene iki lebuk mergo kesel kakean aktivitas. ora mergo cabange sangke okehe dhek ning omah cukup dadi CEO, tak kira ngono. CEO napa bojoku lho nruntus tok. Tapi ora kaya Pak Nardi, Pak. Piye Pak Nardi? Pak Nardi iki nek duwe gawe ora gemen-gemen. Ah. Dalu niki syukuran kanggo warga masyarakate, delok wayang, delok hiburan ya insyaallah mulih nggawa hadiah. Karena Pak Nardi iki ya juragan tebu, ya juragan transportasi. Heeh. Menika hadiah pun dicepakne kali Pak Nardi, hadiah utama menika truk menika muga-muga dadi nabrak denggelmu iki kok iso. Kuwi Wong kae iki pancen nggih transportasi secara akomodasinya gen kepenak leh usang-usung tebu kok ya. niki kula lali neh mau. Apa? Tegese prigel mau ya tak terusne ya. Ngecen. Aku kaget aku meni prigel ngono mergane kancane nek sing mak tratap. Pak Pri iki prigel. Oh. Pak Nardi menika ini Pak Nardi ya. Pak Nardi, Pak Ganong, Pak Ganong. Pak Ayo. Ganong menika iya. Lah kowe tepung apa urung kok ya? Lah, Pak Ganong kali kula ngeten lho, Bos. Lah kudune titan lho sing ndi njajali. Pak Ganong kali kula. Ayo. Endi wae? Ayo. Ping 3 diundang kok ora apal iki. Luar kepiye, satu. Jajal? Nah, Pak Ganong menika. Dateng mobil menika. Pak Ganong. Eleh. Tenanan apa ora kowe iki? Iya, aku demung cacah. Lah, dia mau cari sapa? Aja mung cacah lemu kemaki lho. Ya tapi ya Nek ngerti dhewe berarti kuwi teruji ngono Loh, lho, delon piantun kono lho. Walaupun beliaunya sukses, tapi mobilnya sederhana. Heeh. Iki menunjukkan bahwasanya beliau itu andap asor, Pak. Weh, sugih ora malih. Penak ora ndangak, sugih Sugih bondo bondo. ora pamer dodo. Menika Pak Ganong. Masya Allah. Walaupun usahane sukses, montore sing didudune wong niki. Lho, Lho kene asline. mboten. Asline ning omah niku ya mek niki tok.
Oh tak Lah Tegese Jeleh. niku ning tegese ning omah ki enek Alphard Fortuner, Pajero nggih wonten. Tapi beliaunya itu tidak sombong. Iki contohnya kaya Pak Ganong. prasaja. Prasaja. Lah kowe mbok ngono kuwi karo bojomu Kowe ya kudune prasaja. ngono. Napa? Bojomu klambi ra perlu apik-apik. Lah. Kaya bojoku tak tukoke daster 30.000-an wis gelem. Ngono. Kowe iki 30.000-an ngisi-ngisini ya. Jenenge wong ki Jenenge wong apa? Gemi. Aja gaya hidup. Oleh ngirit oleh, gaya hidup oleh. Tapi lek perkara dasar sing 30.000-an ki sing cilaka aku. Lah ngopo? Lah ndek iki aku pas dolan ning Mahmul isu-isu jam 7. Nggih. Bojomu nggih daster sing 30.000-an, Bos. Heeh. Tipis to? Tipis. Tipis pol. Lah kok nyegat bakal letek. Tangi turu. Barengi srengenge metu. Srengenge metu. Lah kok Oh. pas dingkluk ini aku pas teko to ngarepe main ning Semarang. Lah iki. Terus Lah kok dingkluk ini tak sangko kadan. Loh, Kritik mosok arep jangan tewel iki aku. Karu we. Apa ke? Kae dudu tewel. Apa ke? Wong kae tas kulaan kates Australia kok. Lambemu. Kok tewel iki. ngono kuwi dicek sik to tewel tenan apa dudu. Wis tak jual tas tenan kok. Lah butuhe ben akurat kok ya. Ngono ki nek roh ngono ki mbok yo ndang kepiye lego praktikal. Dilekne ta? Lah ngelekne piye yo tak go tonton. Malah nonton kok ya. Cale ganji. Tenan kok. ya. Gundulmu. Beliaunya Pak Nardi. Pak Nardi. Saya nggih Pak nggih. Min. Izin Pak. Wah Pak Nardi menika luar biasa. Wayangan bolak-balik wis tenan dari dulu penanggap wayang yang Loh. paling kerep rumah saku ning daerah Kediri iki. Iki Pak Nardi tok. Heeh. Ngomongi kok. Kuwi didolne tebu turah nganggi banget. Tebu. Oh didolne tebu piye to lho tebune sak pirang-pirang. Telake mulane ben Turah blawah. muga-muga dongake turah, payangan ora mung bengi kita. Iya. Ning esuk wulan ngarep ya wayangan ngeneh. Lho penjane iki prastiane pokoke buka pok-pokan, tutup pok-pokan, mesti gelar wayang. Mula tembunge pok-pokan. Nah iki genahno tuk. Genahno tuk. Nek tembunge Pok-pokan ki apa? Pok-pokan kuwi lak mesti ana nama membawa makna to ini. Heeh. Pok-pokan. Apa artine? Gini. Cacah sing ora ngerti sinden-sinden jarene pok-pok. Jare pok kecepok ngono wong mlaku ning banyu. Bisa ora kowe? Bisa Eh? ora? Aku ki nglenggono nek ra iso. Pok-pokan iki ngerti apa ora? Mboten. Ngerti apa ora? Mboten. Ora ngerti kok ning ngarep. Lah kudune pripun? Buri. Wah, itu. Nah ngono digenani sing ra ngerti ki ning mburi, ngono lho. Pancen sedaya Nek ngerti ning ngarep ora apa-apa nek ra ngerti ngalih ning Mesum mburi. jumenglung Ayo, Sru bali-bali. imbal-imbalan. Yen ngerti ngomong ngerti yen ora ya Heeh, ngomong. nek ngerti ning ngarep nek ora ngerti ning mburi. Aja sok dadi wong sing keminter. Aja congol cumongol. Lah iya no, nyapa to kok Yen dadak. kowe iso ya kondo iso, yen kowe Ora ya kondo ora. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Iya. Mergo iki ngartekke pok. Pok-pokan. Apa? Wis ora kowe? Mboten. Ora sok ning ngarep kowe. Lho lha piye? Buri. Ning mburi no Dik, kowe iki ra iso kok ning ngarep jan rumah saku kowe kuwi Wong kok. cumongol-congol rumah saku kowe iki. Wis. Lah garangan pring kok melu nguri to. Lah kowe nyapa Tapi tuh? nyapa kok munyer rene iki? Aku yo ora iso. Lah tambemu. Oh, Lah oleh lah, penaki. tak kira lek kowe iso genahke kowe ning ngarep. Pak Nardi wonten mriku lho. Pok-pokan. Pok, Pok Pok. pok iso ketembung pokok. pok. Pokok. Oh pokok. Pokok utama itu yang di pokok kok kopok piye to? Oh berarti ku Pokok aku mau ngomong piye to? kopokmu. Lah kowe nuk sing ngomong. Kuwi kleru lho. Ngene, Kok ngene. mau baleni lho. Ngene, ngene. Kuwi kleru. timbang geger antara pokok karo kopok sing bener dadi siji pokok kopokan ngene. Ora. Pok, pok. Pok iso ketembung Alon-alon. Iya, Apa? Soal iki tontonan ki yang iso mengedukasi ya seniman ngene iki. Lho iya no. Aja ki apa kok nyinggoli. Pok iso Pokokan. ketembung. Kowe nek ukara Iya, iya. apik Ah. tibane mesti Sing apik. genah lho Dik, Nggih, nggih. genahno. Iya, Mas. Kakangmu sing Nggih. cetha lek Nggih mengartikan. Mas Rudi. Soale sing nanggapi ya piyai sing bener-bener budayawan tenan. Aja nganti mbleset. Iya, iya. Nek kowe mbleset kancane ya melise. Bener, Pak. Isin wirang Iya, lho. Nggih no yo sampean kula sing ngejak jenengan. Wirang lho, wirang aku sing Nggih no kula sing ngejak sing jenengan. sing lepon aku. Nggih, Elek siji elek kabeh. Nggih, nggih. Ngono nek kowe wis gelem nampa bayaran berarti secara Mel aku yo teng pundi Mas? tak pok dasmu. Kok tak pok ndase iki piye to? Marah iki lho. Lah wong kene iki ape menjelaskan apa arti sebuah monggo. makna pok ya. Dadi kancane ra oleh omong. Lah. Ben Mas Kluthuk sik yo jelasno. Awake dhewe meneng.
Pok menika saka Awake dhewe lek tembung ngomongne pok-pokan ben dijelasne karo Kurang gagas. sapa kutuk. Aku Kowe karo aku ki megur ngetutne ngono wae. Dadi adilak ning manut ta to. Dheke paham. Wong aku ki apa? Wah, kula iso. Iya. Ulur ki nek jenenge Iya, no. nom iki kudu ngalah. Ya ngalah no, aja sak sirmu Nganti dhewe. maksa. Awake dhewe ning kene kerja sama. Yen maksa Aja- ora kepenak. Ya enggak penak no. Dipaksa ya apa wae mesti Pok. enggak penak. Lah Loro. panjenengan lah ming krana Iya. pelengkap to. Lho iya no pelengkap no bengi iki Pak Nardi syukuran. Pok-pokan ben dikenahne karo kluthuk ngono lho. Mas, Dalem- nek jagongan nggone warunge Printung ngono ya. Kok nesune to. Lah wong kene ape jelasne lah kok malah kono jagongan lho iki. Lah adikmu ngejak omong ae. Ngono kuwi nyuwun izin sik pangapunten ingkang kathah Mas Gareng. Kula badhe medharaken menapa to pok-pokan ngono lho. Nyun pangapunten Mas Budi Eh, Gareng. unggah-unggahmu karo Kyai Sepuh iki kok rurung ngene. Kok kene rono jengkeng. Sik, Tik. Iki banyolan iki aku rung sinau lho. Iki sirmu piye iki? Ayo. Hei. Ha. Nak Iki piye jane iki tak busanamu ki Surakarta Hadiningrat gawe tatanan etika budaya. Laku dodok ta? Karo Kyai Sepuh ya-yaan kok unyuk-unyuk ngene. Lho kuwi jenenge ora diaturan. Mosok unyuk-unyuk pok, unyuk-unyuk pok ngono iki ora apik. Lah sikilmu tak suwaduk tenan. jare mlaku ndodok itu. Dodok ki nggawe aturan ora kok ngono Piye kuwi. piye to aku gumel kan melu Nah, awakmu kira-kira contoh ki lho, contoh ki lho. Lah. Iki plek. Plek. Nah iki ngene. Melu kuwi Alem, sisih uang terus lho. alem. Plek. Ya, penak lho. Lho. Plek ini Lho. mana? Lakune lak mirasa to. Lho ngene Mas. Kaya nek sing kecepit ngono iki mirasa ngono lho. Kowe mau buka ngene to. Kowe ra gawe kathok lah kok sinden. Wah. Mas aku jajal kuwi anu totonen Tik. Sikil mau. Sikilmu kuwi lho. Lah ya ampun. Lah. Tak jejeg dasmu kok engko susi ya. Ngene nek Kalem Nek Ngene. mirasa. nek gak iso ngene, kaya ning nggone kraton kae. Nah, itik. Ya ngono Ayo kuwi. jajal. Lho, Sik. Kowe iki kecepetan. kowe lek kecepeten, Alon ae. lek kecepeten ngono kaya kanguru lho. Gah aku Mas Bentang aku. teko ngono. Tak Jane. Laku. Beh, melu kowe uang am to siswi aku ya. Sama kritik malah angel kok. Kowe nek melu aku gak kena tak toto melu cemplung. Saploke Ngene ya. Kurang dek. Kurang dek iki lho. Lah. Dekne. Engko lek kendeken nyeret ngene. anu to klesreh to. Mbahmu. Iso nek teko kene bundas. Lah piye kok ndek saya ndek priyo serek ini kok mah itu bundas. Gak iso mbayar. Aku. Kowe lek apa budha. Aku nggumun sing nyeret ki apa? Jarike iki lho, Bos. Oh jarik to. Jarike iki lho nyeret. Tak kira lek jarik, tibake jarik to. Aku wis bayangne. Umpama bundas lho. Ha. Terus bojone kan kowe betadin. Nah terus Ndane oleh iki apa? Ponci kok koyo ngene iki lah ya. pok-pokan yo. Apa kan? Jelasno. Kenalan iki ditanggap piantun. Lho yo. Bapak mirsani, ayo. Poki pokok. Madhep ora ono ngapa Pak nyawang. Adi ning kono lho. Ngono. Poki pokok. Iya kok menteleng rene kok iso. Saka tembung pokok itu Bapak di sana lho. pok menika pokok. Lho kok nyawang kono lho. Pak Nardi lenggah ning jero mobil kan lho. Metu to, Pak. Lah kok malah meksa kok ya. Oh bapak nyaman ning kono kok iso. Pok iki pokok. Hmm. Beliaunya Pak Nardi itu yang diuntukkan, yang diutamakan adalah kepentingan pokok, kebutuhan pokok. Jadi internal itu yang harus diutamakan baru eksternal. Oh. Apik bahasane. Aku ngomong pokok, aku ngomong internal, itu keluarganya dulu. betul. Pak Nardi membina rumah tangga itu baik dan bagus dan sejahtera. Dan memprioritaskan kepentingan keluarga dan memprioritaskan kepentingan kebutuhan keluarga. Dan pada akhirnya mementingkan kepentingan karyawan. Oh. Karena prinsip dari Pak Nardi itu adalah happy wife, happy life. Wah. Apa kuwi? Ya kuwi sing keseret. Happy wife, Happy wife, happy life. happy life. Artinya Bahagiakan istrimu, maka hidupmu akan bahagia. Alhamdulillah. Pak Nardi membahagiakan istrinya. Iya. Dan akhirnya beliaunya bisa membahagiakan dan dibahagiakan oleh Tuhan yang Maha Esa. Amin oh, amin. gitu. Lho nggih. Masuk. Tadi Ini- pok iki Pokok. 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 Oke. Yang kedua Pok neh. pokan. Pok iki kapok. Oh, pok yang kedua kapok. Kapok. Pak Maksudnya? Nardi ora kapok. Proses itu pasti akan ada kegagalan. Oh ngono. Tapi beliaunya ora kapok.
beliaunya akan selalu berusaha dan mencari lini dan mencari apa yang menjadi kesuksesan dan goleki kegagalan itu apa, penyebabnya apa, dan beliaunya selalu mencari dan akhirnya menuju kesuksesan. Mula ana tetembungan air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan ya kaya Pak Nardi. Beliaunya seperti itu. Ya ini enggak terlalu banyak bahasa, enggak terlalu banyak bicara, tapi bukti kerja nyata yang selalu diutamakan. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Mula kaya Bapak Nardi, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Ngono lho. Jadi proses itu penting, Pak. Pok. Pok. Saiki karek an. Anki insyaallah beliaunya Pak Nardi dan keluarga dan karyawan saka Ude Jaya Mulya. Insyaallah Anki bakal antuk kanugrahan saking Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tepuk tangan buat Kluthuk, tepuk tangan iki bengi iki menjelaskan luar biasa apik banget iki. Iki ora mung karyawane tok, tapi penonton sak menimbane. Insyaallah menika sedaya pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Didohke bilahine cedhake rezekine. Amin. Iki lho, Mas kuwi ini Mas. Kakangku ngeten iki. Pokoke pintere jam-jaman, kok sak jam luwih goblok neh iki. Ora lho pinter iki pinter prewangan po. Ya pintere ning jam-jaman. Kowe iki rungokno kita. Kowe nek lah, kowe iki ngilermu ya jam-jaman. Bocah ganteng-ganteng kok banyu. Adikmu ku lho. Niki kawan bayi. Oh, kawan bayi. Asmanipun Bapak Nardi. Narki saka tembung narima. Menungsoku kudu narima ing pandum. Wong ki lek diwehi jatah, diwehi apa rezeki sithik akeh saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kita harus mensyukuri. Amin. Karena dalam bahasa saya itu bisa dikatakan bahwasanya orang itu jangan bersyukur dari apa yang kita dapatkan, tapi kita mencari apa yang kita harus kita syukuri. Lho, dadi ora kudu bersyukur ning goleki goleki apa sing gak disyukuri. Oh ngono. Apa sing patut disyukuri? Betul. Dadi awake dhewe wis mencari apa yang harus kita syukuri, insyaallah ora duwe jiwa iri, dengki lan srei. Niki Mas. Niki. Kakangmu jan luar biasa. Kas balik jam-jaman iki. Oh ngono. Goblok le. Ngono. Bapak Nardi. Dina-dina tansah nyenyuwun marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh. Wong oleh budidaya ning awake dhewe aja lali manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hidup bermasyarakat. Insyaallah kita akan hidup bermasyarakat, akan bermanfaat. Apa meneh awake dhewe gandul ana ing oleh syafaate saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho, ngoten lho, Bos. Kuwi dadi narki-narima iki dina-dina tansah ndedonga. Lah Pak Nardi iki parapane panggilan akrabe Pak Ganong. Ganong. Apa artine? Pak Enggak menika saka ngangge NG nek celukan. Jane Ganong jane, tapi kaprahe kan Ganong. Enggak menika saka tembung ganteng. Oh iya kowe arep golek undak-undakan ketoke kowe iki. Apa kok enggak iki bayaran dilonge senenge ra mumuk. Lah nyang apa? Kok diundaki. Lah nyang apa? Bocah iki nek diundaki ra gelem, gelemane dilong. Ya engko tak longane engko. Enggak menika ganteng, Pak. Ganteng. Beliaunya dadi wong ganteng, nyatane bojone tresno. Tapi aja ndelok wong ganteng karo wong ayu dari secara fisik, karena kita bisa mengatakan bahwasanya biasanya ada wong Jawa sing ngarani ayu kuwi tresno, dalam bahasa Inggris beautiful because of love. Wah, Inggris neh. Tok. Bocah artine piye balenono. Aku selali iki aku. Anu ipul-ipul ngono, apa ipul-ipul mau? Wong ki aja nyawang rupa. Aja nyawang rupa tegese wong lanang iki ketok ganteng mergo awake tresno, nyawang wong ayu mergo awake dhewe tresno, karena dalam pepatah utawa kata-kata bahasa Inggris sudah dikatakan bahwasanya beautiful because of love. Oh, beautiful because of love. Ipul-ipul wis bener. Ayu kuwi tresno. Ganteng kuwi tresno. Oh, dari segi perasaan. Dadi kaya kula nyawang wong ayu-ayu ngeten iki. Hah? Kula ning wandi bojo, karena saya cinta terhadap istri saya, akhirnya kula nyawang wong ayu-ayu ngeten iki nun sewu. Ya tetep ora gelem ya. Pengen aku jadi. Biae. Kudune sing ayu mek bojomu. Imanmu ki ya tetep. Kok pengen iki lho. Bojoku welek. Sajake pengen tuku. Ngono. Piye to? Wong bojone iki ayu dhewe kok sampean ra ngerti. Lek kalih niki nggih. Kalah kalih bojo kula. Sapa asmane garwamu ke? Bojo kula jenenge Asli. Asli nggih? Heeh. Gemini. Lah mosok. Bojone niki jenenge asli niku. Aku lek garwane ke kan hafal. Mergo pancen karo aku kulino. Golek es tebu. Anu Anjarani ke sapa? Sapa? Anjar sapa Nduk?
Anjarwati Klitik. Anjar Wening sih bener Anjar Wening. Anjar Wening. Aku. Nek bojone niki jenenge Srianing. Srianing. Oh Mbak Sri. Nggih, Mbak Sri. Sri kapan kowe ani kuwi ta? Sip. Lho kan Sri Ani. Wong ngono kuwi. Heeh. Dados alhamdulillah. Ya karo ndonga, karo nembang. Siap. Nembang liwat donga buat Nggih. pok-pokan Siap, siap. Udi Jayamulya iki ya. Cakep, Wes siap. Ngangge seretan piye lekmu? Yo, Anu iki panjen kejaba komedian Klitik iki ya juara maca pat. lah. Heeh, juara maca pat tahun Oh, ngawur kok. 55. Kok maca pat pedhek iki maca ra tutuk kok. Maca lu kok, maca lu. Maca pat iki maca ra tutuk. Maca Jenengan lu. saged gamelan napa? Sembarang. Lho campur musik no. Awake dhewe iki ya seniman iki ya kudu gamelan iso, musik iso. Coba iki Mas, nyuwun kote Mas, minor Mas. Soale panjen kulino. Ndek iki ning tanggung arep tak susul jane kuwi iki. Ning tanggung ndek iki aku arep nyusul. Ampun Mas, ampun. Keturunan aku. Ampun. Lah nyang apa? Kula durung wedhek kok. Dalange jan wis tenan. Pengpengan kula. Jan wis kan. Jan iki. Lah lho, sing kaya aja mbok ame, Mas tak omongi. Apa? Iki mau dandan ning tebon. Hah? Tak kira iki sandingku ya iki. Terus? Tiwas lehku pipis ngadeg bareng jebledu iki kok. Ya terus? Banci lagi teko kan. Lah terus akhirnya kowe piye Lho, pipismu? Mas Klitik iya nyapa? Gedhi ta aku. Ngomongne. Apa tebu apa piye sing gedhi? Ora mehku awakku leh dandan ning mburi kan bareng karo cah-cah ki lho. Oh alah, badanmu sing gedhi apa? Ora yo sing diseret kuwi mau. Nyanyi ini wong telu ya, Bos ya? Lho, lha nyapa to? Wong dhewe, wong loro. Wong loro no. Ayo. Anu kan ndonga buat Kok? Udi Nggih, nggih, nggih. Jayamulya. Kae kekasihmu engko di. Engko tak goleke wektu, Mbak. Maya kan santai Nggih, nggih, mawon. nggih. Nggih. Soalnya Wes pas- pokoke saged. insyaallah. Bapak Nardi tampan sekali. Nah, ngene lho maksudku. Insyaallah. Kowe nek nembangno irungmu ora mekrok ora iso to? Angger nembang kok mesti ngene iki ngapa to? Irunge biasa wae, Mas cobi panjenengan. Insya Allah. Loh, kepek lho. Ayo, coba. Wah. Lah ya to mekrok to. Irunge aja mekrok, biasa wae ora. Kowe lek ngelokne irungku enggak apik, Eh. padha karo kowe ora seneng karo kudrate Gusti Allah. Loh, Nah, aku lho. Lah nyapa kok ora seneng? Ora nrimo ing pandum. Pancen ya irunge kaya ngene ya. Lah nek lak bersyukur to irung delon bolongane ya madhep ngesor kabeh. Lek Madhep jangak. dhuwur ya kaya sepur tumbuk. Ya kaya sepur apa-apa lelek udan ora ya ngecembong ya. Wong iku kudu apal tembang ngono. Apal-apal. Bisa ora? Nggih apa. Bisa to? Iso. Saged betul. Saged. Kudu eling lho. Ya. Coba nduk. Bisa ora, Nduk? Coba. Napa? Sampeyan iso tembang. Ayo to. Ayo. Ora aku kene. Lah mau jare ngejak kanca. Engko kanca tak golekke. Apa ngejak kanca? Bengi sida. iki. Sing nimbali Bapak Nardi. Bapak Nardi memang beliau baik sekali. Sudah terkenal petani di sana sini. Insya Allah Bapak Nardi banyak rezeki. Amin. Asoy. Weh yo. Iki sing tak enteni yo ngene iki. Enek asone barang. Cara ngajine tajwidmu iso apik tenan. Aku jajak Ngono. lagi. Ngono. Usahane udene Jaya Mulya. Ya. Kowe ora dadak ngenteni ngapa to ndang Mikir, cak ngono lho. mikir. Dadak mikir wong bendina wis ngono. Udah, Anu, Cek. cak-cek ngono. Iya, iya, Kowe tak. mari ilmumu mbok entekne karo wiji mambengi iku lho. Ngono aku yo ngengeno ukel. Lah iki ora dingengeni. Ngengeno sepelan. Ude Jaya Mulya karyawane pancen prasaja. Ora lali mujudke syukur nanggap budaya. Insya Allah sak kabehe panjang yuswa.
Roy. Yo gini iki lho. Layak kowe njaluk sinden kowe butuh markasoe kuwi to. Dulur iki yo dulur ngene iki lho, sing apik ngene iki, sing apik. Iki seru imbal-imbalane oleh. Terus. Matur nuwun. Asoe. Urung. Lah, kowe kakek aso. Urung. Aso ning kok ae. Lah aku salah begitu ping pindho kene wis kudu asoe. Wis ora cetha kaya. Matur nuwun dumateng sedaya penonton. Nonton. Muga-muga sing dipingini bakal kelakon. Aja sambat yen lenggahe sak ngenggon-ngenggon. Iki. Ayo. Lan tiping panggraita. Iya no, golek slamet dhewe-dhewe no. Bangsane iki. Ayo. Yen entuk rejeki kudu paron. Ayo, ya. Tegese paron ki sedekah. Bareng-bareng karo sinden. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. adadama bi ilmillah salatan imatan bidawami mungkilahi. Bapak Nardi usahane lak iya tebu. Ya. Nah, yo ora babu-babu culek mripatmu. Mikir gendeng mikir mesti banyak dadak-dadak. Makane to, aja dientek-entekne karo wiji. Pancen Pak Nardi yen tak sawang sugih ilmu. Piyayine sepuh yen durung ngerti ayo mbah guru. Iso sukses mergo Pak Nardi bekti karo ibu. Kisah lho. Ini Ora mung ibu, ora mung keluarga, ya ana bapak. Ayo tak teluske. Mikir aku ya mikir. Oh, ayo Jan. Ayo. Pangenteni kancane selak. Yen iya. Ora mung ibu, ora mung keluarga, ya ana bapak. Saben-saben dahar Bapak Nardi mesti gawe opak. Iya. prasaja lah wis prasaja. Ora lali tetep bersyukur ngrasake enak. Senajan penak Bapak Nardi ora kapangdangan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adadama bi ilmillah Ora lali enek syukuran nekake wayang. kuwi nduduhne Bapak Nardi sregep sembahyang. Insya Allah dek padha dipujekke rezekine ra arang-arang. wong lek lambe lecet iki. Wis tak pikir. Rang Padha Tak pikir Mas. salahmu to. Oh disisan. Sak sir pundi sing dhisik. Wong iki golek aman dhewe. Ayo, jale. Piye mau piye mau? Dah alah. Saben syukuran ora lali gelar wayang. Kuwi nduduhne Bapak Nardi sregep sembahyang. Yen tilok sedekahe ra arang-arang. Mula saka kuwi saben adol ora larang. Yen dipirsani dalange lenggah
namine Mas Gareng. Yo. Gareng. Mas Rudi Gareng senengane dahar tengkleng. Seneng aku kuwi. Piyayine bagus, rambute dawa, tur rada mentereng. Oh ya apik. Yen dijalui tulung karo kanca mesti enteng. Ora lali ana dalang, ana dagelan. Yo. Lan. Siki cak-cak. Muga-muga rejekine sak paran-paran. Rino lan wangi ora lali nembah ming pangeran. Lan ora lali menanamkan jiwa kekeluargaan. Anak gawa sinden bengi iki cacahe 12. 12 ndi to? Lah kae loro mbek hitung 4 lho. Anu jatah to. Ngawur. 8. Bengi iki ra lali masuk di Gareng asta sinden 8. Sinden 8 yen tak sawang pancen ayu-ayu. Saya ngepinggir dhewe senajan ayu awake lemu. Kowe tak omongi kuwi ngono ya kendaanku. Wis malaras. Ngusak tak goleke kanca ya. Ana basa ending tentane gendane. lha wis senengane dheke. Kata aku suwi ya, Pak. Senengane dheke. Lho iya no awake dhewe urip kudu geguyonan ben ora tegang. Nek ora tegang mesti panjang umur. Kaya ana Silva Nur Maulita, ana Mega. None, none. Oh. Menika wonten warang kono. Endi? Oh alah, alah tak kira lek karyawane Pak. Saged. Tak kira lek karyawane Pak Pinto. Saged, Mas. Pamane. Iya. Pilih endi Mas Kluthuk? Mangan ketan apa mangan telo Mas Jok Kluthuk. Jan menikmati tenan klip Aku iki. suwi lek mau mbok cium kene, saiki wis dalil kene iki aku jane masmu apa gendakmu. Aku iki tresno lho kan sampean. Yen kon milih. Awak tresno iki. Ora, ketak gaya halus rada Sunda sithik lho. Iya. Pilih endi Mas Kluthuk? Mangan ketan apa mangan telo Mas Jok Kluthuk. Mas Jok Kluthuk. Pinter. Abangmu ora enak ya? Kok teko abab rumah sang. Iki dhek bengok cara Sunda. Lah cek gimana aja. Kowe iki tas mangan apa to jane kowe iki? Batang tek telu. Yen kon milih, Mas Jok Lidik. Yen kon milih, aku pilih mangan ketan. Weh lali Mas Kluthuk. Aku suwi. Ngrayai kaya. Pilih di Mas Kluthuk. Rapi perawan
apa rapi rondo mas jok gluduk mas jok gluduk Yen kon milih Mas Joklidik, yen kon milih aku pilih Rapi Prawan. kok rapi prawan Enak era karuan. sebab dok Sebabnya apa kok pecicilan bangsa dadak joget yo ngopo Oh enak ya musik iki. Lu kok iso cikile diguak Mas aku. kok rapi prawan Enak era karuan. sebab apa Amarga rung pengalaman. nek rapi rondo Tadi iki. matane iki lho Iki lho. nek rapi rondo Enak rasa piro. sebab apa Mergo tilase yoga. Sik yoga ndi? Yoga ndi? Yoga A apa B apa C? Mas iki kene iki steril Wisate tilase yoga iki tilase Kok steril rumasamu kabeh apa piye kok? Iki Steril. tilase tidak tanggapan ngono lho. Wong ngono. Iki ana sinden loro. Sinden cahayu, Sesuai nggih, karo bawamu semi Sunda ya. Nggih niku wau. Jajal digawa ning Parahyangan Leres, sisan. nggih. Tembangipun napa, Bos? Balon, balon. Hah? Bajing lon, Lontong. Oh, Lontong. loncat. Waduh. Kayak Bajing lontong. loncat, Nggih. engko sing nembang iki kae sing joget. Oh, Nah, alah. lho, Nggih. iki anggenmu tak latih lho isuk mau. latih apa? Mega iki, wah. Lemu latih kleru. Apa? Iki nek mbok latih apik nyekel mik. Lha kuwi nyekel mik dithukne rono. Iki piye to, Gah? Kowe iki kok ya Lemu latih piye to, Ga? Oke, iki kita lagi tilase poro. Sik Sampeyan to. kok ngenyak aku to, Mas? Ora klitik iki ya ngawur, mosok enek sinden nyekel mik ngene. Lah iya. Lah Kok iya. saya tak kene mburi? Ora cetha Jeneng kaya. pirsani to sing kene ya ngene tak matne mau yo. Ayo bene mik iki sak sae lek nggawa to kaya. Tak weling. Nek mik mbok kek ngendi-ngendi enggak apa-apa. Hmm. Ning nek sarane Om Kritik, Napa? nek nggawa HP, Hah? weling Om Kritik lho. Ah, Aja wong wedok aja disaki ning kene. Tanya nanya apa? apa? Enggak baik. Lah kok iso? Wong wedok kok ngesaki HP ning kene. Wis to tak jamin. Nyapa? Telepon angel we angel. Kok iso? Lah apa? Sulit sinyal. Lah nyapa? Lho, kene melewati daerah pegunungan to, Mas. Wangel iki. Mulane lek ning pegunungan, Heeh. kuwi HP-mu titipno bojomu. Ha, terus? Terus karo wong lanang kon ngesaki ning kene. Wis saya jamin dimanapun tempat itu sinyal pasti baik. Sinyalnya mesti banter. Pasti banter kene. Lah apa? Cedek tower. Dadi kene iki. Iya iya, masuk Ya, akal, masuk akal. tawere sanil. Gitu. Aku ngomong, aku ngrungokne omonganmu kok saya mumet aku. Sementara towere rusak mergo Aku dudono tower endi? Oh, sik rusak, Bos. Sik pembenahan. Pembenahan mergo mau disereti lho, disereti. Rusak apa bundas? Bunda. Tower kok bundas kaya. Ya lah. Bajing loncat ya. Bawa iki. Nggih. Bawane wis Iya. pilih Oh, endi oh, tuh sithik. kowe rapi. Rondo apa rapi setan kuwi mau lho. Perawan, maksudku. perawan. Heeh, perawan kuwi mau lho. Yo sama sing nembang jenengan sing joget ya kaya. Nggih. Asalmu sapa, Nduk? Aku lagi Mega. Sama sapa? Lita. Eh? Lita, Om. Ya ya ya. Sing banter Nduk, rada banter Mas klitike dadak nyablek. Lita, Om. Pon. Pon mireng. Limo ngono ya. Loh, iya, linya harus panjang. Oh, Iya. Penciptaan. Loh, ben kersane Ya, ya. genah to, Ya, Om. penciptaan makna. Iya. sing kata penting ya. Aku gak ngerti kok sesuk sekolah. Enggak marane klitik marai neng tower bareng ngono lho akhire. Ya. Engko kancanono ala Sunda ya. Nggih nggih. Ah, Mas klitik Mas Gluduk. Le jenglengen engko lak ben. Loh. Anu to. Kok kowe arep anu. Mosok bawa. Bawa iki. Bawa itu. Loh, pilih Mboten, lho. perawanmu dudu bawa ta kamu? Bawa iki mosok Oh, dhewe alah langsung. Sing bawa kan wis kowe. Pon. Ayo, Tik. Ah. Ayo, Yo, intro cantrik. Kumaha tu ayak naon si melukukuk. Sadi tuh. Yot. Oke, Mega golek gon sing ngombo. Bagus. Oh. Waduh.
oe ao ae Rita Bajing loncat kastana, aduh iya abdi lepat narosan tadi Umah atuh mas duduk saha eta Bajing
Saiki kan Mega karo sapa? Lita. Nggih. Wis mben ning Mbogem Mbak Sendur karo Krisnia. Nggih. Wah, wis tenan. Kudu siap, kudu siap. Menawi Lita kalih Mega menika saged kula wastani kembar duo bajing. Oh, dua bajing. Duo bajing. Cilik-cilik ya bener. Cilik-cilik bajing. Dua bajing. Menawi menengke Mbak Sendur kalih Mbak Krisnia menika duo garangan. Nyapa kok ra duo regul pisan ben rada Regul. kereng rumah Rada aku. gede. Garangan piye to? Sinden ke macake ayu-ayu kok mau garang-garangke iki lho. Garangan. Kowe kulino garang bojomu berarti? Boten. Tenung niki mek anu Sasmita. Oh, Sasmi. Sastomi. Berarti sampean asline jenenge Sasmita. Sastomi, Eh? Sastomi. Melu iki angel, tak mambengi. Lho aku iki nonton kaum masir kuwi nusul anakku pangkah nangis. Oh, cara aku tak racun. Anak adalah anak kok rumah aku diracun Tekse kaya. diracun kali rasa. Wong ngono. Iki bapak tak nyusul ommu klitik karo kluthuk ya. Jangan. Ngono. Bisa muni jangan. Lho piye to rumah aku? Biasane ya lodeh ngono. Iki aku nggawa pesinden saka Nganjuk. Oh, nggih. Ana genduk Wida. Oh, Wida. Wida ya, Wida. Kene ben jumeneng spote sing dawa, Tik. Oh, siap dawa. Tungno. Gling. Nah, niku mawon. Engko bar iki aku iki Pak Nardi uga ngrawuhi bintang tamu lho nanti. Sing anu Mbak Maya Spektakuler. Praga. Oh iya no. Spektakuler. Sore mau wis digoncang. Pengen iki niat kajanipun Pak Nardi pengen berbagi kebahagiaan. Iya, dana rasa nyenengke warga masyarakat sekitar karo tasakuran. Amin. Nah, Kene Nduk Nada. nggih. Sapa jenenge? Nadia. Nadia iki lek sing anu kae kaya tak kuwetak masaku. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare panjenengan, Pak? Alhamdulillah sehat Cahayu. Sehat nggih. Seger waras Cahayu. Oh, nggih, awet timur to Pak jenengan. Oh, iya aku selalu nang etan. Boten maksud kula niku awet nom ngoten lho. Lho, iya no kanca-kancaku nom kabeh kok ya. Lah nggih. Contone kritik nom. Riyen nika brewoken lho jenengan kok saniki kok bersih. Anu, kula sampun saged tumbas kerokan. Oh, ngoten. Dadi titik-titik Jane kula nggih kerok. anu lho Pak, anu. Dalem? Sampeyan Penak ki napa pripun? doh kono ki ngematke nggon wayang, garapan, Kuwi lek- sulukan, ngematke kok brewok. Kuwi lak ya sing biasane to, Mas. Nggih. Lah aku kan gak biasa. Aku suka sing berbulu-bulu ngono kuwi. Nah, nek ono sesuk Ono, tukokno Mas. pitik talkun, enek bulune. Bayakno dek iki karo sulak seneng. Iki ben nembang pundutanipun kanca-kanca menika Mbak Wida. Nggih. Oh, ape nduk jenengmu? Tembang Wida. Wida. salah Wida. Wilayah keramaian yang menjadi pusat tujuannya. Apa wilayah ngendi kuwi? Wilayah, jadi senengane ngemol. ngono. Oh, ngemol. Lah sinden Gensi to, sinden-sinden saiki. Ya. Apa Gensi iki? Peh, gak mudeng neh. Mili ning nial. Oh, sak dhuwure niku. Nah, ngono. Dadi Oke. kuwi itu wilayah rame yang menjadi pusat tujuannya. Heeh, tujuane ngendi kuwi? Wilayah apa, Mas? Ya kaya mall terus nggon super. Ora kuwi maksudnya sampean gak kuwi. Iya kan? Iya Tuh. to Mas Kluduk ya. Mbok. Kok jahat. Iki kok tujuane nggon urune Aku to iki. iki. Masaku. Oh iki marai. Nang ketir ngono lho aku iki ngrasakne. Nyingkar ingku. Wiwi. Oh, iya ta? Sapa kae? Wira suara ngendi kae mau apik suara. Pak Margono ta kuwi? Pak Margono ta kuwi? Ngawur Peru. Kuwi jenenge Muji ya kuwi. Heeh. Jajal bawa sekali tempo ya ora ketang apa ki?
Gebek apa kok gebek apa iki judule? Selebe. Gebek apa? Sebelah. Gubuk asmara. Buk asmara. Ya. Nduk apal lagu iki ya? Sing apik lho, Mas. Ini tak Ini. tutik. Ya. Apal ya, Nduk ya? Apal. Jajal umpamane. Umpamane na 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 nino nani. Kuwi apa, Nduk? Apa, Nduk? Sore-sore. Judule. Tembange apa? Getuk. Wah, ya Allah. Weh, jan. Jenengan tek loman to, Pak? Klitik lero cawe tok. Nino nino nano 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 nani. Apa? Niki judule. Ya judule. Wiwit pian kula. Joko Melarat. Wes. Sama Loman. Seneng aku lek ngene iki. Jajal. Wis Loman. Jajal umpamane none nano nani. Selendang sutra kuning. Iya. Tahu itu. Parah. Engko tak kei wae engko bagianmu. Brodol. Piye piye? Nano ni nani no nano ni nani. Ali-ali. Karo sing dinanyar lomo ngono iku. Kelingan sematun. Noni nano no nani nano nino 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 nano nino nino nano. Buta galak, buta galak. Sinden tenane ngene iki. Lutuk tuk. Pamane. Nino nino. Apa duk? Sankas. Iki mudeng Oh, sampean ora Neno nane ne. caping gunung. Caping Oh, gunung. sampean belajar sesuk iki belajar. Cak-cak ngono, Mas. Iya, tahu. Kowe iki kok Nani Kuwi tanggapan campur sari ning ngandeng kali kecemplung selulup. Kowe kira Judule dawa men kaya. sampean iki telas ya? Pun telas. Karo nek telas. oke nduk nggowo oke. Oh, nggih. Wah. Niki ikhlas nggih? Gowonan Ikhlas. aku ikhlas saiki iki kritik sekmu ngono kuwi angger lek sinden nanyar lomo ngono. Oh. Wah, yo ora lho. Nying. Oh, kowe meri-meri nyonya. Lah ngono. Ape ono, ape Aja ono. karo wong liya tok dulur iki Iki diwehi. pancen sing nimbali ranono liya lah. Pak Nardi. Nggih. Pak Nardi ki blobo kok ya. Restu Mas Gareng nggih. Dadi duit sing ditampa ki barokah. Iya amin Ah. amin Ben amin. saya barokah didum-dumke. Iya penting lho kuwi. Sing penting sampean kudu ngerti asmane Pak. Pak Nardi. Jawabane kudu Pak Pak. Nardi. Ngono lho. Sing digawe Pak Nardi. Ngono. Nah ngono lho. Didemi ngono sing kuwi. duwe Ude Jaya Mulya. Pak Nardi. Nah, Ngono. Aku macam iki wis aku lek apal ngene iki. julukane Pak Ganong kuwi asline. Pak Nardi. Nah, ngono lah penak. Lah aku jawaban Pak Nardi gampang ngono. Sing duwe truk sakmene mbane sapa? Pak Nardi. Ngono lho. Aku iki sapal. Dadi les ngene-ngene iki aku wis paham kok jawaban Pak Nardi mesti aku mesti iso. Kowe duit karo Pak Nardi milih ndi? Pak Nardi. Ya wis kae lho, Pak Nardi ning kono lho. Halo Pak Nardi. Ya wis lenggah lho. bejomu, Mas. Pinter, cerdas cermat pinter. Oh lho, Pak Nardi lenggah Halo, lho. wis. Wong duit ra seneng nang yo pengen karo Pak Nardi. Pak Nardi nyun 50 ya, Pak. Lah kok njaluk kaya. Apa? Aja ngisene to, Mas. Di sini. Lho iya. Kak guyon. Ya ben di Nggih. Bawa. ben di bapani Wida iki ya. Enak Niku. mam apa nih? Wah, Pangkur niku, aku. pangkur niku. Nggih. Nggih, dahar napa Pak Dalang? Aku iki tenan, Nduk. Nggih. Hidup adalah makan aku Makan. ngono. Mergo iki lerane Iki sing tak pangan kan kanggo apa? Mbako iki, mbako. Saya setu Mbako. Rokok tak ulu. Nih. Lei. Apa? Andukmu lei. Ngomong ki cerbet. Iki sekti lho iki. Nggih. Sik enek. Sekti. Banyak lamu yo. Dok, Reno, Dok. Tak- Nyok. Apa ning tanggung iki diukel e pangan. Kowe tak nyok. Lho, Hmm. pen kabeh nyok. Bah. Kowe pokoke iso njipuk dhuwit iki tanpa nyinggol anduk. Ngene yo enteng lho ngene. Iki Kuwi jenenge mbok cutik, kuwi mbok cutik. Gak Kuwi jenenge Kuwi mbok cutik. Ayo. Alah, kuwi mbok biak. tapi jalan. Wah, kuwi sapa piye ki ora? mau piye lek anu? Moh, aku duwe Lek anu duwe piye? kasekten kok ming ora enek Iso imbalane lah yo aku lho rugi, ketok no. lho, ketok lho. Kowe njajal dhuwitmu kene kono. Aku enggak duit. Anu, ini Oh, iki manu ta carane main blendes. Ora. Ayo, Apa? Kok duwite kancane kok ya? Tenang, Ayo, tak Dik. Lah kowe iklane, budal yo. sangu apa ora? duitmu tidak. Alah, kok utang aku dhewe ra sangon. Nyilih dulu ya, Dek. Ora, Gak oleh Mas, gak oleh. Teng. Kudu duwite dhewe. Oke. Oh celeng melu ta celeng? Leng Enggak. duwite leng. Kateng. Dulur.
Dompete. Mangsane. Dadi maksudnya dulur panggah duit obah ngono. Duit obah. Totoan ngene aku tak dompetku. Njiko duit tanpa nyenggol anduk ora iso. Oh lah ya andukku iki berguna. Mangsamu. Oh, tokno. Tak dompetmu. Beh. PN iki. Pira kuwi? Sepur tak hitung. Sik, iki tak benakne iki ngene iki yo 2.500 iki. Iso njukuk dhuwitku tanpa nyenggol anduk iki PN. Wah. Kowe ngino karo aku kowe. Ayo. Putune warok mangsamu. Ini enggak sak dompete enggak ya. Gangsaran, Pak. Salam. Kaki danyang bau reksa bumi ngriki kula nyuwun pangestu panjenengan. Kayak Mudin. Dulur papat 5 pancer ewang-ewangan aku anggonku. Jikuk duwite masku kluthuk muga-muga tanpa nyenggol anduk. Hot sontolot. Het sentelehet. Lemek turu sing diarani karpet. Jenang disa jenenge lemet. Nemplek ning kathok warnane kuning jenenge Kepet. Oh, mantra iki enek karpete. Lipat lipet wesi saiti pojo saipet pat mampet ilang duwite gluthuk. Ai. Agus iki ketoke setelane ya. Kayak tukang sulap ning jamu-jamu lho. Setelane. Nah, ini lho Mas. Wong iki sing penting dibuktekke. Nek ngene iki anggere aku wis nyebut ngene Mbah Ndoyo, ilang dhuwitmu. Alah sing sapa? Lho, Urung mak jimok lho. wis tak jimpuk. Tapi wis ilang. Ora enek, Mas. Wis sarana gaib. Lho, sing penting jikok tanpa nyenggol anduk. Masa? Lah delok jajali. Lah. Isik ngono. Lah ya wis, nek isik ya wis. Nah. Nyapa? Dhuwitku lho. Lho. Kebo sapi gugu apane? Keluane. Menungso Omongane. kowe ngomong piye? Kowe ngomong sing njukuk dhuwit tanpa nyenggol anduk. Lho kowe lho lho. Lah iya. Lah iya, apa njukuk wis enek dhuwit ning ngono. Lah sing nggo anduk sapa? Aku. Lah ya wis. Lho, Ya wis bener ngono, Wong aku ra Mas. nyenggol andukmu kok iso. Lho, ora ngerti entuk tambah 50. Lho, napa, Mbah? Lho, kembang jagat, ngerti? Kembang jagat 50.000. Kowe kurang lecet kowe. Adikmu lecet kok. Ora mudeng kok kowe. Sesuk sampean belajar licet ngono lho, Mas. Dadi ben ora dingge pok-pokan. 350. Ah, ngenehi awakmu 200. Heeh, Dadi balik. Hati 100. 350. Akeh memang, Mas. tak tekoni. Oke, aku ora masalah. Saya itu selalu ikhlas apa yang sudah saya berikan ke kamu. Nggih. Kowe calon didik betul kok apa? Tak tumbasne Rajakaya no. Apa kowe? Apa roh Rajakaya? Rajakaya iki open-open. Apa? Ya kebo sapi, Wedhus. wedhus sak panunggalane. Pitik sarane piye? Pitik. Oh, Dalek wedhus. mbeh. Betul kok napa rencanane? Sapi. Sapi sarane piye? Mo. Mau ya wis tak gone ngene. Lah ngono lho. Lah kok Hot sontol hot. Pati 50. Sik ta wong loro ki kok padha lecete to Mas aku. Ora cetok. bisa bahasa Indonesia ta? Iso gak wis gak sida iki ya. Mas aku. Wis, Yo, wis. gubuk 50 lagune. Apa ki mau? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nyingkar. Sepiro Mas Deni? Jaluk neh. Nah bener. Iki lho. Sampean kok lungguh? Lho aku linggo tapi ngadeg. Ya. Beh kowe iki Lah jan. wong ya bundas ngono jare kok iso. Kan mau panggang awakne anten. Nyingkar nyingku. Mas Luduk. Rodok dedek. Sirahe aja ndangak-ndangak ndingkluk. Dodone ngene sirahe lho gagah. Bahaya. Ngene lho simetris. Nah. Dodomu iki. Nah. Wong dodone Nah. mongal. Karo mlaku. Nah. Wiwi. Yo, Wiwi. kurang dhuwur, Wiwi. kurang gede. Wiwi. Yo, Wiwi tane kan sing wipo. Wiwi tane. sing nembang awakmu Ya. Dabing ya. Wiwi
tane ingkang iku Mas Klitik tenan kok irunge iso mekrok-mekrok. Ya Allah. Suarane apik, suarane apik. Nek lek ngelokno irungku tak jipok mborok nang iku. oh kaya Wis jarene Mas Klitik ngono. berarti aku sing ragat sing nyipok iki Ngomong ya. Ya menange Kakang ki ngono kuwi. Asoy. Menange Kakang ki ngono. Aku melu, Mas. Melu-melu iki ra sangko. Kok nek urine tok ning tebon-tebon sepi-sepi tak asoy. Tak asa. Ayo, sing apik ne Mas, sing apik. Nah, sing Lingsam. Aku pengen ngrungokne suaramu Cahyu. Iya. Wo suarane Wida. Oh. Yes. Malah kaya sponsor tisu magic kae di sisi. Ora cetha. lingsem Lingsam yen ke mutan. Wida. Dalem Kang Mas? Cepet-cepet mlakune. Ora? Kuwi roh apa bedane truk karo aku Cahyu? Napa to Kang Mas bedane? Yen treke dienggo momot tebu, Heeh. tapi yen aku dienggo momot atimu Cahyu. Oh. Mas kluthuk. Lah kok guyumu gilani ya? Kok Sik, toh. ayu lah kok guyu? Wida ki malah kaya kuntilanak lho. apa iki etok-etoke widaki roman karo Joko Kendil Heeh. Aja to paling ora Joko Dolok. Aja kuwi to. Joko Kendil Aja. Kendil. Kowe dadi kendil tenan kowe ndek Kakang kendil repot tuh. Ya. Iya. Terus no. Sik, Konti mang. kok terus Ewi ben ketok rumah Ya sangar. Wah, apik Mas. Ya dadi Allah. Apik. Loh, apik lho Mas. Iki untuk kaya ngene iki efek kakek ngerokok di tebu ngene iki. Mas, nun sewu Mas, nun sewu. Iki ene rambute iki lho Mas, ya Allah, cangkemmu dirubung rambut ki lho. Pancen aku sak kabeh untuk rambutin. kowe etok-etoke ya etok-etoke kowe kedanan karo kuwi Niki? kesesem ya Oh, nggih. senajan to elek rupa ning sampean tresno Iya. Jenenge sapa Mas? jenenge Joko Edi Edi. Ora kendil to? Umpamane kendil. awakmu rada rada sing penak mlakune awakmu rada kenyi bindeng sithik Oh, isi ha, kamu isi ha. Siap. Ya. Siap. Kang Masku jongkok kendil. Ya ayu, ya ayu. Ya ayu banget iki. Aku eneng lho kuwi. Olah Kang Mas. Aku Jaremu arepe nukokne aku emas-masan. nek iki tak nukokne men lam, kalau tak nukokne men anggapan iki nak tak tukane ondol nduk, tak tukane ondol. Ah, Apa kuwi? Ondol metik, Apa kuwi? otol ya apa Mas? Apa kuwi? ondol etik lho. Oh, motor. Motor metik. Ondol etik. Oh, anune Patrick. Apa kuwi? Trik aja mok tawakne to le kaya. nyapa kowe njaluk Lang yo enggak ungu. Guyu kekel iki lho. Ora, Marem. ora. Nesu. Su. Aja kaya mangkono Kang Mas. Mas ya rupamu kaya ngono aku panggah tresno karo kowe. Ondol etik lho. Ini. Otol Ondol metik. etik. Montor Etik. metik. oh motor Etik. metik Ah. Walah montor Patrick. Nggih. Ondol etik ini. Metrik. Ning nyes lho. Ning nyes. Walah, anu nyetrumi wa apa Motor ngene. ces-cesan gitu lho. Yen lo iwake, yen lo dengkulmu. Apa lah ngene kodene kok Sing dicas ngoten niku lho. Gah upilmu dawa iki lho. Gah. Motor metrik. Walah montor metik. Nggih. kelet iki lho Wah, klitik ya didudut ae lho. Lara lho cuk yo. Lho iya. Kalem ae. Kalem lo jebuk brudung luwara Pak.
Mas. Mas aku. Iya. Ora unteng ngono lektik. Iya, anu motor metik. Ngono kuwi sesuk operasi lho Mas, mbok odot nemen ngono kuwi. Bawa terusno. Etotoke awakmu topo tuh, awakmu topo etotoke topo. Oh, alah. Lampahan. Apa muga-muga oleh ana etik. Etik. Malah ada Patrick. Topo tuh, topo. Kang kas Topo rokok. Nggo topo. Topo, engko totoke malih. Lampune rada peteng sik. Ditutupi lampune peteng. Tresno tulus nadyane gubuk asmara. Tuk tak tuk tuk tuk. Ayo Gus, kowe gawan ketok lak Gus. Lampu padam. Dengan tiba-tiba Sang Joko Kendil berubah wajah menjadi sosok pengiran piningit. Pengiran piningit. Poh sonar. Loh, kualik Mas. Oh ya wis. Assalamualaikum. Kok kaya wong Arab to. Allahu Akbar. Iya. Nyapok ge Allah enggak. Rasa ge kuwi. Lah ngene malah kaya wong Iran. Astagfirullahaladzim. Roh aku malah istighfar terus sampean kok. Masa enek. Padahal Joko Kendil wis tadi. Masa Joko Kendil maling ganteng terus apa lambene lumutan ngono kuwi. Mergo kowe iki kakek numpak ental elektrik. Lambene lumutan iki lho ngantekan Mas aku. Ya lagune Gubuk asmara. Gubuk Asmara. Iso lumutan kaya ngene ndelok aku demen ta ndelok-ndelok. Lagune judule Atletik. Yen liwat Kenen sik to. Nggih, jenengan agem riyen. Kenen sik. Kula nggih malih penasaran. Enggak aku kena upas anu. Enggak kena upase ya. Ora enek ya. Aman ya. Aman. Aku demen. Lah kok peteng to malian. Oh, lek ngene dadi duduk Mas Rudi Gareng. Sapa, Mas? Rudi Suruh. Kok soro. Nah, apik to. Assalamualaikum. Kayak Gus Samsudin lek ngene. Nyopeken ngene sangu sesuk Mas aku. Yo gubuk lumut apa gubuk Asmara. Nggih. Yen liwat aku kelingan Gubuk kae londo. Heeh. Warna abang tanda isih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo antum tresno Tunggang tunggang.
Datetan sajroning ati lo cahayu Tan luntur ora luntur. saya Ya. merati aku kowe dadi garwa Heeh. mergelirit ning kubang asmara Yo Wida asal tarik Pak Ayu. Gobok kae lunduk. Ya ya yo. Oh oh ah. Ya ya yo. Ora mangan ora turu. Nganti besok Ora lo lele lo. Apa yo? Kok jauh. Kibote sinten, Pak? Asmane? Agis, Jan terampil sekali. Pak Agis? Pak Agus. Oh, Pak Agus. Ah. Pak Agus Pak ki Agus. senengane numpak outlandik. Habis ini beli otoletik ya. Ya. Pak Agus. Catatan sajroning hati. Oh. Kata luntur saya merati. Ya. Aku kowe dadi garwa mergelirit ning kubang asmara. Oh ae. Oh ah. Pam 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 pam. Oh! Oke. Yes. Nggih matur sembah nuwun. Terima kasih Nggih. Tina Remiendo, Mbak Wida. Mas Kritik, Ya, Mas Bu. Untuk Nggih. menika yang ditunggu-tunggu Siap. dari sore tadi. Ada dalu mriku pancen sengaja Pak Nggih, Nadi nggih. ngrawuhke Nggih. Mbak Maya Alhamdulillah. Praga. Siap. Nah, Langsung digawe aja, Gus. Jatri mingganing sasana pagelaran upama lagune sing anu ki apa ya? Lagunya Sepot sik no. Sepot sik. Ibu, bilo, cibo, kejes, mampu baca luar kritik. Ngono iki kritik golek nggon lungguhe ya ning ngarepe. Nah. Menika Mbak Maya Praga. Tuk.
Mending ngastom iki pun Cahayu. Weh, kritikne lungguh ya ning ngarepe. Aku gak delok aku. Monggo, ini punya jenengan. Matur nuwun, matur nuwun. Buat Pak Nardi dan juga Ude Jayamulyo semoga selalu berkah dan jaya. Iya, amin. Lagunya apa Mbak Maya untuk warga masyarakat Boto Sidomulyo malam hari ini? Selamat malam. Belum ngantuk semuanya ya? Belum. Belum. Padahal ini waktunya bobok loh. Hai. Abah Sunardi. Iya. Ini sudah Nanti waktunya mau nyanyi. sudah waktunya bobok, tapi kalau melihat jenengan tuh kayak kudu bangun gitu ya. Oh, apanya yang bangun? Semangatnya, Oh, iya. semangatnya. Iki mau dirasani karo supirku kok. Apa? Niku pas-pasan kula, Mas. Lagunya untuk warga masyarakat Boto napa Cahayu? Asmane sinten, Mbak? Maya. Mbak sehat nih Mbak Maya nggih? Oh iya. Alhamdulillah. Kenalan dulu dong. Nggih Mbak. Namanya siapa Mas? Kula Jogluduk harap Ali Muhammad Sokeh bin Ajibak. Masya Allah. Nggih. Maya Peraga. Mbak Peraga nggih siap. Mohon selalu. maaf, Mbak. Saya Kula. juga pengen kenalan. Iya. Nggih. Nama saya Alek Rivaldo. Alah. Maya Peraga. Jenengmu Aku yo kenalan toh, jenengku Oh, iya. Soleh Soleman Roset. Kowe ngawur. Niki aslinipun Mbah. Senes Mas Rudi Gareng. Ya terus? Iya. Nika Roko Mas Jandu Wibisono. Janoko. Janoko. Nah, gila. Jantum. Nggih. Apa? Mbak Lagu Peraga, untuk lagu- warga masyarakat? Mbak Apa Peraga, Cahayu? Oke. Mbak Peraga, apa Mbak Peraga? Mbak Peraga? Langsung. Oh, langsung. Bojoku. Oke. Bersama Cakra Buana. Nah, Cakra Budaya. Cakra budaya. Budaya. Yo! Ude Jaya. Jayamulyo. Gaya. Ayo, kelutuk, ayo. Ayo. Anu, Oke. YouTube-e pakenan ta bojoku delok itu. Abah Sunardi. Goyang dong. Ayo. Kapokmu kapan? Apa yang sungguh mempesona? Apa belum jadi jatuh cinta? Apa Kak, warna pada lupa. pandangan pertama? Apa Mas, obat. kapankah kita berjumpa? Bisa nyanyi dong? Awas. Senyum tipis dan menawan, gadis manis Kalimantan. Sepanjang malam, Oke. tipis menawan, gadis manis Kalimantan. Kebayang-bayang bahagia. Sing ireng Gaya! Nah, limo. Goyang dong! Asik! Ayo, no. Ayo, no, aman deh, ayo. Tapi apa yang sungguh mempesona? Tapi apa belum jadi jatuh cinta? Apa-apa pada pandangan pertama. Jaga apa? Kapankah Antimo. kita berjumpa? Antimu. Nyai semua dong. Oke, ya. Senyum tipis nan menawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun terkesan sepanjang malam. Dan rupawan gadis manis Kalimantan. Maulah ulun terkesan perhatian. Asik! Cek!
Ayo. Karena kocok dulu. Kata kocok kinceng. Pea sungguh mempesona. Apa lu jadi jatuh cinta? Apa-apa pada pandangan pertama. Malah Kakak apa ayo kritik. berjumpa? Nyanyi dong. Tipis nan menawan, gadis manis Kalimantan, maklum terkesan sepanjang jalan. Ude, Jaya Mulya. Nawan, gadis manis Kalimantan, maklum terkesan buhapian. Gadis manis Kalimantan, Ya. sepanjang malam. Dase ceblok. Ku manis dan rupawan, Dase ceblok. manis Kalimantan, ulang-ulang tak bayang-bayang buhapian. Oke ladies and gentlemen, the song is PP apa? Satu lagu Wes tutokno. yang lagi viral di TikTok, Mas. Wes tutokno aku tak Mas. nggih iki. Piye, Mas? Aku iki mergo tak kon jukune kacamata nek ngelirik. Kenapa? Nek ngelirik ben ra ketokno. Oh iya. Tapi anu lho Dik, mripatmu kita blobok terus malian. Anu Pak, Gak Pak Rudi. ngono. Satu lagu lagi ya. Ya. Abah Rudi. Pak Rudi izin Pak Rudi. Oke. Apa? Anu kene apotek diceritakan di apotek. Yang apa? Buat Sontek. apa, Mas? Aku tak golek antimu ndang turu. Apotek apa? Tembus antimu ndang turu aku. Loh, lo kok babu piye kok? Kowe kok ngono. Sampeyan aku wis- Aku nggih kacamata ora ndelok kuwi. Oke. Ngemati yoga iki lho. Enak lho. Nggih kacamata tak mati sing. tak delok, mau tak delok apa ya? Kang Badus lho. Begitu kene-kene lho kok. Lah wong arep tak jak duit lo kok sampean malah. Ruasane. Tayaknya dilapi anduk. Lagune apa Mbak Maya? Oke. Satu sebentar, lagi. Satu lagi ya. Oke. Ini buat Soibul Hajah, Pak Nardi. Abah Sunardi. Nggih, Mbak, Mak. Ini biasanya mau nyanyi loh. Oh ngoten. Iya. Wonten Pak Nardi. wonten. Kalau pas dangdutan nyanyi, tapi nggak tahu orangnya tadi ada. Nah, Monggo, Big Boss dari UD Jaya Mulya. Jaya Mulya. Nggih Pak Nardi, nggih. Pak Ahmad. Nggih. Ngriki Pak. Nggih, mboten napa-napa, mboten ayo napa-napa. monggo. Anu Pak, mumpung bareng kali campur sari cakra buana niki. Ayo Bah Nardi. Cakra budaya. Ketok suira melu diling-iling. Ya ora apa-apa to, Mas. Soale iki kan wis jam 1 wae bobok. Dadi kaya ngipi apa piye ngono ya. Anggap aja wis Pripun, sponsor. Anu Pak Nadiwa WA. Anggap Beliaunya aja sponsor lewat. ya, beliaunya hanya melihat Iklan. dan mendengarkan ya. Iya, Oke. monggo. Kon bebas Oh, iya. jenengan Napa bebas Mbak? ya. Kita Tunggal berduet mawon. gimana? Ayo Teh, siap. Aku nek. Kita berduet lagu itu. Oke. Jangan tunggu lama-lama. Oke. Nanti lama-lama aku ambil orang. asik. Oke. Iya. Tuk. Anu duwike dagelan jikun sik aku tak karo iki. Terus Duwite dagelan kowe muduno sik aku tak karo iki. Sik ta, aku tulung tukok anu. Oh. Tisu magic. Mas aku Eh, racet langsung brono. Ini warna-warni dalam dunia wayang Oke. zaman sekarang. Oke, lagunya apa iki? Jangan tunggu malam-malam. Oke. Iya. Anu Ya. we. Kita bertiga aja. Bertiga aja Oke, nggak oke, apa-apa. bertiga, oke, Mbak. Aku, kamu. Oke. Berarti bertiga. Boleh. Menengah ke atas bagiannya Mas Gluduk. Ya. Menengah ke bawah Om Glitik. Maaf. Nyapa? Aku rambut kowe nggon pok-pokan. Mas aku. Lah penting lho. Pok-pokan. Ya. Oke, jangan tunggu pok-pokan. Apa? Oke. Lama-lama. Ayo. Kita nyanyi bareng semuanya ya. Sampai pagi. Lah engko terus aku piye lek ngantek isu? Ora popo. Ya le, Gus. Singan. Ada. Goyang dong. Oke dong.
engkau berjumpa dengan seorang darah banyak memberi harapan dengan sepenuh jiwa. Jangan biarkan aku menunggu, jangan biarkan berlalu, jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Goyang dong. Ayo. Wah, Mas Beduk, Tandono. Asik. Jadi syaratnya kudu keramas kok. Ada. Oke. Goyang Oke. setruk. Joyo, Mulyo. Goyang setruk. Gak, tak. Seneng aku gak. Sesal dan sesal engkau jadinya. Pak Babar. Bila diriku dirayu orang, mana aku akan mencari. Bila dirimu pergi, jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Goyang! Pernah engkau berjumpa dengan seorang darah yang senang memberi harapan dengan sepenuh jiwa. jangan biarkan mati terus. Janganlah terlalu terlalu. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti kalau lama-lama aku diambil orang. Sakral Budaya Indonesia. Ikro. Yo, goyang dong. Wasoe. Goyang dong, asik, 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 asik. Aja omongan karo. Kowe ngomong ae. Ayo Denny, ayo Denny, ayo. No. Singkatan Don. Maya Praga. Sesal dan sesal engkau jadinya. Bila diriku dirayu orang, kemana aku akan mencari. Bila dirimu berjuang Nyanyi. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu Buat kocok-kocok warung, soundtrack. nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, Nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Oke. Omongno sesuk nek pijet ning ndi nggone. Ada nyang opo to kok ya. Oke, terima kasih nggih Pak Maya Praga. Terima kasih ya baru Nggih, digaring. matur sembah nuwun sudah Dan juga bergabung. semuanya. Sudah Terima kasih bergabung. sampai jumpa lagi. Heeh. Atur nuwun yo, Mbak. Matur Oke. suwun. Mbak, pangapunten. Pangapunten. Besok tanggal Apa tanggal 2 di mana, Mbak? Ya. Tanggal 2 di mana? 2 bulan ngarep apa? kowe tak. Ayo tak sewampluk rumah Oh, aku. sik. Tanggal 2 yo ning tanggalan to. Tanggal 2 ning tanggalan ya, Mbak. Penjenan di digareng. mana? Maksudnya 2 itu gimana? 1, 2. Betul. Di tanggal 2 Mei itu penjenan tindak mboten. Terus Ada jadwal enggak untuk show? kalau ada gimana? Kalau enggak gimana? Saya minta direkomendasi. Kalau ada
saya tak ikut jenengan. Ngono. Oke, wis pokoknya terima kasih ya Mbak Maya. Oke. Matur sembah nuwun. Sampai jumpa ya. Oke, buat Udin Sukses Jaya Mulya. semuanya. Terima kasih. Sukses Ya, selalu. tepuk tangan untuk Mbak Maya, tepuk Maya tangan, Praga. tepuk tangan. Sik, medune Mbak Maya diringi karo Intan karo Mas Klitik. Nggih. Selintutan. Sikat. Dados. Yo. Kene Dok, Intan. Cakrang Di kontek. Indonesia. Dibalikke konteke tembang Jawa. Terima kasih Mbak Maya Praga. Sukses selalu, berkah selalu. Ude Jaya Mulya. Gamelan. Oke. Aku rasuki saben dino mikir terus tapi hati Rangumas Mojokerto. Bilaan pacitan sliramu kanda tresna laka selintutan Cena sayang pancen nasibku saiki terus terang resiramu Gawita ingkang mas yo amung sembranan rata anggap temanan kok kebablasan Nyapa ngono kuwi. Ana Intan Putri Kowono Mas Jo Klitik. Ayo Intan aja kayang lho. Ayo. Awas. Sumpah hatiku sumpah tak pikir-pikir kau tambah jujur tresno ono lati Mas klenjani ora ati ditinggal seorang diri Ojo samar aku senajan wis ping telu Kole balik kembali ora tak goleki ngaku sik Anyapan kodong ikoro Mbak yo sing sabar aku janji lan neko Jangan setia takkan pernah silang janji tulus tertanam dalam hati ku pegang janji setiamu jangan sampai bohongi Dengarkanlah isi hatiku Aku cinta kepadamu tenang ya mas aku rasuti saben dino mikir terus dadi ati Adlanku mas Mojokerto Bulaan pacitan sliramu kanda tresno laka selintutan Pancen salahku saiki ning terus terang ring sliramu Gawitan yo ampun sembaran rata anggap temenan kok kebablasan Sumpah hatiku sumpah tak pikir-pikir kau tak jujur
Ayo nek kira-kira Karo sapa? ayo karo tanggane. Nyileh ya. Nyebar nyebar kodang wistara. Kok ya sing sabar Sabar. aku janji raneka eko janji yang setia tak akan pernah sirna janjiku tulus sekarang tanam dalam hati. Akan ku pegang janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. Dengarkanlah isi hatiku, Piye? aku cinta kepadamu. Tenang ya, Mas. Ayo. Mas, kupat lepet betul liwas doyan dong selamat. Nggih, matur Sewang- nuwun. sewangan. Wong bagus, sing Nggih. baku Ude Jaya Mulya, berkah selalu, sukses Siap, selalu. siap. Bang Ganong juga Mbok Kasih tansah mangke Amin, seger amin, kewarasan amin, sedaya amin, sak amin. keluarga. Amin, amin, amin. Lepat nyuwun pangapunten nggih, Nggih. Cah. Bagus. Nggih, Mas. Intinipun dalem nika lakon lucon sampun Lah. Mbak bilih wonten kladu ngatur nyuwun pangapunten. Nggih. Mudah-mudahan menapa ingkang dipun gayuh menapa ingkang dipun jangka Bapak Nardi lan Buse insyaallah kinabula sineksen ngamal jariahipun pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin. Menika kula tak mbacun lakon sing baku kae ketoke garis katulistiwa kok ditonton kok kene kok saya ketok to. Oh kaya ngono. Ayo Nduk, diprepeki Nduk.